Ayo Nduk Angel. Watara suwe aku ra petuk sliramu coba. Iki rasane atiku wis keladuk tresna marang sliramu. Oh. Ngimpi kepriye? Jebul kaya mangkono. Wis mesti tak eling mergo senengku kepati-pati tak jelek tansah sumanding kayane iki penku mikir kang tak jawab aja nganti katresnanku mong kandheke ngerti bisa enjing sore sonten kula benjing tumut sinten kula benjing tumut sinten. Aku besok ya panggah melu sliramu. Winginane aku ngimpi apa besok bakalan musi wis nganti tak eling-eling mergo seneng kok pati-pati tak jaluk tansah sumanding kaya ning ben kuwi kae uga bisa kasembatan bunga ing atiku lumut apa yen aku kaladuk tresna tekan muda saumpama rina wengi aku mikir tak jaluk aja nganti katresnanku mong kadhek ing ati esuk enjing sore